Uncek. Dalu Mas Uncek. Nggih, sugeng dalu Kang Bagong. Piye kabare? Lan dilek Uncek. Pangestunipun sehat. Nun, Ning ngendi lek Uncek? iki opo? Wow. Iki kaya matane. Ya aja yo ngono kuwi kan. Awake dhewe yo ken berjajar karo Mas Uncek. Oh iya. Wong iki sesepuh ya to. Nah, Aja sesepuh ngawur ae lho. Ningo nek ngono kuwi ya ora patut. Lah terus piye? Oh ngono, dadi ken bondo sejajar. Oh iya, manut. Rasa kene ae lho. Lah nek ngene kan sejajar. Wis rada imbang to, Kang. Ngono ya, Kang. Jane bengi iki lho. Lah apa? Bengi iki campur sari Arjuna. Terus MC-ne Ponokawan. Iya. Ponokawan. Bagong karo Petro. Iya. Ngerti ngono aku dandan aku. Dandan apa? Belung. Oh iya. Yo rapi yo. Lah kok mau kok ya dandan. Ora ngerti campur sarine Arjuna. Lah ya ning aku bengi iki ya rada ameng-amengen nyawa tenan. Lah ngopo kok ameng-amengi? Jenengan mriki dawuhe sinten? Aku Ya otomatis sing di omah. Nah. ora. Sapa? Aku lu mantar Pak De Kentut iki lho. Oh, Pak Pak Dikentut. Dikentut. Nah, iki lho Riri. piyayine. Mbak Riri. Pak Dikentut Pak ya. Pak De Kentut. Mbak Chandra, Mbak Nana, Mbok Igudel saking Arjuna. Arjuna. Lah aku, Lah kuwi sapa sing ngakoni sapa? lho babe ya ora ngekon sing omah, sing di omah Lah kuwi rene kok ora dandan ngoyo-yo sing ngakon sapa? Lah ya maksude kene kancane main ya melu main Ngono kaya ngono Badru kok ngluruk apa ya enek. Ngluruk kok dandan. Kowe bengi iki rene sing ngakon to? Ora Teko kene iki rene sing ngakon. ora enek. Wong ora mesake. Ora nek le ngakon. Lah ora sing ngakon kok rene. Anu weh, Piye? katimbang ku mesakne mulih ra nggo apa-apa. Ya. Goleke urunan 2000 Iya. iki. Wis tenang karo Ora Pak Dino sadine. piyayine cowok selos. Tenan biar nek karo Arjuna iki aku wis los Lek, tenan. Paribasane kaya babe iki tak anggap bapakku. Lah, Weh. dadi keluarga wis. Keluarga. Bocah goblok iki ora mudeng duit saiki kaya Tenan. Tenan nek Mas Mardi mbok anggap bapakmu dhewe. bapakku Iya. dhewe. Kowe dianggap bapake. Nah, sing hati-hati ngopeni anak ya. Lah kok iso ngono lho. Zaman saiki zaman edan. Lah kok iso? Lah kok iso? Enek anak mangan mboke oke ya. Ya ora Nggih. ngono. Selamat malam, Lek. Nggih. Pripun kabare? Sehat Alhamdulillah. alhamdulillah. Nggih saged dereke kadang-kadang Arjuna derek ngregengaken anggenipun Bapa Sugino nggelar hajat dalu punika. Amin. Pitonan tae tingkepan. Tingkepan. Nggih. Ula sawa neng tengah sawah, Apa, Kang? mugi keluarga Mbah Sugino tansah pikantuk berkah lan barokah. Alhamdulillah. Ula sawah ning pinggir sumur, mugi Pak Sugino panjang umur. Amin amin ya robbal alamin. Ndang kowe. Ora nggo ula aku. Lah kok iso ora nganggo ula jenenge nek kancane iki parian ya kowe kudu parian. Kowe iki rene mbok apik-apik soal kowe iki ora bayar kok tak kei nggonku separo tenang ya. Lah ngono ki ya mbok aja blok-blok. Ya kowe parian kagem Pak Sugino apa Pak kagem Sugino. Mbah Larmi? Pak Bularmi sing pundi piyayine? Bularmi ingkang pundi Bularmi? Bularmi. Oh ning Tuku pawon. Tuku remi cacahe kalih. Bularmi mugi meteng malih. Lho. Lah kan ya parian to ora apa-apa to Pak Sugino cek gagah Bularmi ngeden ya cek iso kok. Apa ya arep saingan karo Mas Nata karo putrane ngawur. Cek iki mau Kang Uncek. Pak Sugino ngresake lagune Caping Gunung. Caping Gunung. Gandeng aku mau wis wong loro ganti karo bintang tamu karo bintang tamu. Ngono. Ayo Gatuan Mbak Riri karo disepati, gatuan. disepati Ya. cah kacin menang cah. Aku karo iki. Ya. Matur nuwun. Asik. Ayo yo. Ya. Aja ngono to Kang Mas. Ngapa to? Alon-alone iki kok nganti tiba lak ya mesake. ora. Cah cilik kok ya kene Lah disayang lah ngono. Caci
cilik iki kudu disayang. Ngono. Lah kowe batin ojek mandaran sak. Lah Piye carane nanyane? kowe sih Piye? kowe kok ngomong kowe batin ojek ngene. Lah kowe kok meri ijolan das apa piye? Ora, ya ora. Rasa aku kok Iya. rezekine dhewe-dhewe. Iya, diatur dhewe-dhewe. Senenge meri. Jenenge menungso ki ana kekurangan kan keluyane dhewe-dhewe. Oh ngono iya. Ya nek aku kena kurang dedek. Kurang dedek. Yen kowe keluwihen Kok iso keluwihen? lah lambe ombo mata ombo. Padahal bakok yo ngene iki kok ya. Lah iya. Ngene iki ya kudu dieman-eman. Nah. Edisi terbatas lho ya ngene iki. Edisi terbatas. Dadi bocah ngene iki kudu dieman-eman, kudu disayang. Edisi terbatas. Alah, digudang setari yayi nang tenan cekijan. Sing bagus dhewe, sing ganteng dhewe, sing uncek dhewe, aso gedhe nyogok mboke. Diterangke dhisik kok nyogok mboke iki. Maksud iki anu nyogok atine wong tuwa. Dadi ngrenemenke wong tuwa. Gogrokne atine wong tuwa. Ngono lho. Lho kok udu-udu piye? Lah Pikiranmu ora ono. Pikiranku neko-neko lho. Nek kata Ati kok disogok iki enek. maksudin renyong atine wong tuwa lho sak kok iso. Lah nek ati ora entuk disogok lah sing disogok apa? Ngomong. Hah? Ngomong sing disogok apa? Ndang. Cagak listrik. Kok iso cagak listrik. Iki gak aku. Iki Listrike mati biasane Pak Sugino ki nyogoki. ora. Kowe ngati-ati nang kene. Apa? Celometan setrum kapoke kok. Iya juragane setrum Lah ya. iso. Ngono to. Ampun, Bos. Iki ngene Mbak Uriri ngaturna uluk salam sih. Nggih. Matur sembah nuwun kagem Pak sinten? Kang Mas Kentut. Pak Kendrut. Nggih. Matur oleh Pak Ndut. Ngaturaken wilujeng dalu dumateng Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan, wilujeng lelenggahan kanthi sekeca nggih Pak nggih. Nggih. Nggih Bu. Nggih. Niki sowan wonten dalemipun Bapak Sugino. Alhamdulillah. Mbak Rate selamat nggih Mbak nggih. Nggih. Muga-muga lairipun lancar. Amin. Mboten wonten alas dual punapa. Amin. Mas Nata ya kudu nata tenanan karo Mbak Rate. Soale wong meteng ki jalukane neko-neko. Neko-neko pancen. Koyak kan ya lagi meteng. Kowe meteng pirang sasi? Patang sasi 5 ngisot. 5 ngesot. Ora 5 mlaku, 5 ngesot. 5 ngisot. Sampai gunung dijenglengke ya, Cek. Biasane capek gunung kowe gandengamu karo Petruk lho. Lah iki bintang tamu. Kowe karo Petruk karo Gudel lho. Iki bintang tamune kok ya. Kowe jare niki 8 juta. Mbok mulane Sing ngomong sapa? karo yang ngomong setrum. 8 yuta. Karo ngomong setrum. Alhamdulillah sekseni danyange kene. Muga-muga tenanan. Amin. 8 yuta itu setugel ki ora rugi. Lah iso to. 8 yuta ki ya utuh. Ndak iso ngawur sering kok tumbas. Ya ki dawuh saking Pak Gino. Saping gunung. Saping gunung. Mbak Riri karo Mbok Gudel. Oke. Nah, Budal salahke sik rasa mangan sik ngata sik. Aku gur nyalurke kok ya. Nyalurke iki Mangan maksudmu mbok kowe bantuan to, apa Del? piye? Salurke. Apa sayang? maem kowe. Sayang. Lah iya. Aku nek bayangke tenan. Bayangi apa? Paribasane nek lek uncek dolanan karo mboke Gudel ngono biyen aku lair. Aja. Aja. Aja pernah pisan-pisan bayangke. Uncek karo aku. Iya. Kelakon ngeleng sak blangkon iki tok. Lah itu ya ngono. Ora kok iso ngeleng sablangkon iki. Kowe iki omah apa menungso? Gua. Gua garis. Saping gunung dijenglengke. Nah, wis jejer ngene. Sing jengleng iki karo wong kabeh ngatik kene iki arep nyang apa wis ndang wis karep. Aduh dhewe-dhewe iku. Iya. Kowe pilih sapa kowe? Non. Pilih sapa? Sakit tombok wong kaya ngene iki kok. Pilih sapa kowe? Aja kaya ngono kuwi. Pilih sapa? Aja sia-sia ya Allah. Anu ki kan gandeng wong loro. Ya. Nah, Bagong kan karo Mbak Riri. Nggih. Terus kowe karo Mbak Gudel. Lah, kowe? Aku golek gandengan dhewe. Alah. Ya tak golek ah. Sapa ndang ayo. Ya, Sing gebak. Ya. Aku karo iki ae. Ya. Seimbang. Salim. Lah, Wale.
Sing ngambung iki kene kok Ngambung iki Madang. ngono lah kok. Padha ae. Rumangsaku. Kuwale. Wis kono, aku jegleng kene. Aja ngono ki lho. Lah, Kowe iki apa? uncek ning omah disayang bojone lho, Rik. Tenan aku mara ning omahe bojone mlebu sik, Mbak. Piye? Ngladeni bojoku maem. Weh. Maem iki ya dicepaki piring. Heeh, dicepaki Terus kei piring. sego. Kei sego. Dikai gerah diremeti. Ndak, rumangsamu ki kucing mau piye? Lah kok. Buka wadi. Ayah. Caping gunung. Sik bawa Riri. Petruk. Mbak Riri, heeh. Iya. Aku bagian bawah ya, Mas. Nggih. Ya. Sampean jenggleng ya. Oke. Kowe iki mbok sekali-kali jegleng sing ayu ngono ta, Cah? Dang, sampean jenggleng kok enggak? Ki. Lah kowe jatahe Bagong kok. Oh, jatahe Mas Bagong rene-rene. Kowe kok nyerang aku wae, lah aku golek iki yo. Tenan ya kuwi engko. So, iya. Aja nganti nangis lho ya. Alah, ora Jangan ya. sampai terluka lho ya. Ora ya, aja nang. Gang. Mumpung kesempatan jeglengen Riri. Lah. Kapan lagi? Kapan lagi so jembeng? Jengleng iso jembeng. Sabar. Ya, madhep rene, Mbak. Bojoku ayune lae, masyaallah. Nyawa. Alah oleh Joko. Bagong edan. Jatahmu ki kae. Iki lho. Lah kok jatahmu kae iki bojoku. Kae kok aku petak. Rumangsaku kok. Aku lara lho. Iya, Nduk. Truk. Piye? Kudune wong lanang kowe nesu bojomu Lah iya, ditupaki wong liya. aku kira seneng kaya ngono kuwi. Lah iki ngono ki bojoku. Lah Iya ya malah mbok bojomu ya bojomu. nakroki ra. Sorry. Mbok palene. Ayo Joko yo ngono kuwi dadi wong ki aku yo piye. Del. Sik mbok demuk aja kono. Nanti. Saking mbok kruwes ngono liyane iki obal lho Mas. Loro Mas kok kruwes. Lawo. Sorry ya, Mah. Ya Kleru ganti aku sing cengleng. Wong ora apa-apa. Dek, lho. dek arep njaluk gendong Riri rawani. Darah we. Sik. Piye? Aku ra sida jegleng. Lah kene Lah tak jegleng wong rene kok. Lah mlayu ning ngendi? mulih. Bok. Nek kan digoleki sik. Golek asik. Mlayu. Lah alah. Golek isik, ndang Golek ubah. isik sing Golek ndi? isik, golek isik. Anu ra gelem kok wis karo kowe dak cene. Mlayu Ah, kok. wis kono. Demi Lah. isik Del, Nah. jenenge Demi isik, anak iki. demi- Heeh. Arep sing kaya ngapa ya kudu gemati. Kudu gemati. Ngono. Dimi. Demi Ayo. isik. Dimi bentang gelis Nah, gede. dikejar. Lah. Balik. Bar mbok kapake. Kusik-kusik. Ngecel bocah lek. Iki kok dukun bayi lho. Lah piye ta? Wong terus diwalek Dik. Bojomu nek ngetekke rame. Ngono ki perhatian. Tak krowoki jebul yo duwe. Akhire ra Mangsamu duwe. kok. Ya, raketang cilik ya tetep duwe. Yen memajang. Among Iya, karo. kene, ajeng wae Among ngerti. karo. Among karo. Janur. Janur ala janur. Aku ning lagu ning guning. Lagu ning guning. Lagu ning guning. Iya. Boyo kaya jaran karo kebo ya. Oh, kanca-kanca Arjuna iki tetep manut ning ngendi nggone aku mencolot mesti jenggleng. Duh. Nah. Tetep manut. Jajal ucek. Wong kowe anake Nah. babe ya. Babe kok. Bagong wis, Wis, genti Petruk kowe. wis. Maksudnya? Yo, bilunge genti. Iya, memajang mau karo. Janur kuning. Tok. Sik to. Oh, Lah kok ya mejen. ayo ya. Aja. Ayo.
Kaya dolanane anakku biyen. Dolanan anakku biyen iya ngene. Coba. Iya toh. Mainan puter-puteran robot-robotan. Boneka. Iya toh boneka. Coba. Terus buri kae nek puterane toh kae. Kanger krek. Tek, Paku. Tok. Kaya Mas, antok. ngapunten derek latihan oke. Kok muni otok-otok jojo kopior bocah iki. Nyetoke, Nduk, nyetoke. Mesake lho ya Allah, wis go genep-genep ning kene kok ya. Lah iya. Tur ya mbok mlaku biasa wae ya. Lah Yen iya. kancane gelem mlaku lak biasa. Demes. Nah. Kok ndadak kemaki sampean ki? Ora ning ngono ki malah ketok miayeni kok ya nek jenenge nek uncek mlaku ngene tetep ora biasa wisan. Coba lek mlakune lek piye ndang yo. Lho, lah ngene kan ketok gagah. Nek aku judul nawat kemakine ra mangkat. Coba mengkur anu yang ngene kan. Apa? Ngene ya. Ngene piye? Ngene lho, tangane ngene. Malang kere. Nah, iki kene. Mantra kaya ceret. Lah kaya bodine apik-apik kok. Wong model kaya gentong ngono kacane ceret. Kowe ikat mau kok berkono terus to sing kanu ki. Iki yo. Uncek nyuwarai to. Piye? Bapak-bapak semonto. Piye? Jebul uncek suarane kaya wong ya. Lah yo ki tuwa. Berarti aku duwang. Kembang Api. kembang wae kok kembang api gak nyumet gudul kuwi kok. Kembang bae Watonoan guna penak cek iki cek mbok nyoba iki pisan-pisan tapi enak banget tenan yakin sumpah. Au. Penak lah. Gang, uncek iki karo aku klewo-klewo lho. Lah kok klewo-klewo? Lah kita jegleng aku madepe nyang ririk lho. Dene kowe sayang aku ora to, Mas? Ora, aku jegleng kono ora penak mau. Ora penak. Kaya ngene Ora kok penak. jongkang-jongkonge ora mesake to wong. Lah dene iki sayang aku. Ya sayang, bocah ngene aja dijongkongke Lah, aja terus? dituntun ayo. Ayo, Gak kari. Ngap. Oh kok iya. Bareng blangkone dibuka mau kok ya lho tiba. Ayo. Lah iya, adik malah kaya persatuan perbakin. Tiba ya Mas Bapak. Lah iya, Bapak. iki ketuane perbakin iki. Apa kuwi? Persatuan Bathuk Kinclong. Aku sirku malah harta gundul lah. Nek bojoku ra etuk. Ojo. Aku sirku kan gundul kan apik kae. Heeh. Nah, nek bojoku ra ojo. Lah gene sebabnya Oleh ngemiki ngono. rumah. Mas ora apa kok. Kowe bayangke. Pacitan. Hei Nah, tinggo meneh ben bagus. Sarve Nek, ayo malah kaya mendem ngono rumasa. Lah ya, ketoke cilik. Lah bakong mau penak aku ora penak blas kok. Ketoke cilik nek lekas polah tek mom wis terusan. Wong kena sampe. dengkul terus kok. Ayo berusaha lagi. Berusaha kamu pasti bisa. Pasti bisa, ayo. Ayo digedek-gedekne lah. Gede-gede wis pol sampeyan gede. Pasti bisa, ayo. Ora Sedikit iso, Pak. lagi. Sedikit Sedikit lagi. lagi ya, Ndang. Udah enggak bisa. Sedikit lagi meh kena loh. Nah, kenal lo asline. Apa iya? Ya. Kurang sidik loh jane. Inomat. Kula tekan kono. Oh, aurung. Oh, sik. Panas. Oh, yang janjine piye Mas? Janjine gak piye aja kesel-kesel. Aja memek. Ora. Kalau rek das
tasih ireng nadyan wis tuwek. Arang-arang alor. Harok-harok. Ganti lemas. Ala keong. Ala keong mas. Ala kentil. Ala Kendil mas. Keong keong. Ala keong mas. Kentil. Batang yang keket leratu ya ora iso ngel ceremen den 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 ceremen den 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 ceremen Iki mau jane babakan apa toh? Apa ki mau? Bareng nengel kok ra iso suwe ngono. Lah wong ki anggere dikeroki kan ya nengel terus bergas ngono lho. Masuk angin, babakan masuk angin. Babakan masuk angin Ja. Piye rasamu Mas? Diapet sendang. Sendang Kang Mas iki sedang bening-bening lho Kang Mas. Ya niku ra sendang. Lah apa? Kolam. Ya aja kaya kowe iki terus kowe ngomong gone Riri sendang sing banyune bening. Yen ngomong nggonku banyune butek. Karepmu piye to Kang Mas? Kowe kakean lumut to. apa iya tanda Iya. delok Piye? Heh? Apa? Ora apa-apa, Del. Ora wani aku. Bojomu sing gedhe wedi apa meneh aku. gede gombong masamu sanggeruh aku nyang omahe merti ra Jeng. Apa? Aku mlebu to terus biasanya kan kene nunut. Heeh. Terus bojone ngomong ngene. Piye? Kula pancen nang Mas iki kula nunutnya bojomu. Eh, lah rumah saku bojomu buta terong. Kula pancen mbok gundel kon jeneng Mas. Ngono kuwi mosok ora mudeng kowe. Masa bojone gudel entrit? Genah raine amblek lho kok kae. Panas udan aling-aling caping gunung. Caping Aladet gunung-gunung, caping gunung. Ora nggo reok ta iki? Mboten reokan ta, Pak? Reok Kang. Hah? Nganggo reok? Ora nganggo reok ora korek. Yo nyadol dawuh Pak Gino. Pak Gino nganggo reok mboten? Nganggo reok mboten, Pak? Oh nganggo. Gus talah, Gus talah. Sing reok Bagong, Petruk, mbok gudel nggih. Nggih. Lah Kok Mas sik Uncek? lah Mas Uncek Aku reok to? pawangi. Oh, pawang. Alah. kok sik ora masalah nek kon ngreokan to biasane nek aku ning daerah Jatipura. Heeh. Reokan iki biasane iki 150. Nah iki Biasane nek iki ya mbuh engko pira ya pira-pira manut. Ki engko santai wae ning anu Jatipura pira? 150. 150. nang kene. Nang kene 220. Apa? Lah kok tegangan ya ae setrum lah rumah sampe. Ya, diriakne sithik ora apa-apa le. Panas sudan aling-aling. Caping gunung. Arep atraksi. Aleh. Bro. Tepuk tangan. Lah kok semaput. Lah. Ngopo? Heh? Iya.
Sik opok. Cek aku Dong ngopo kok gondeli ngono? Lah iya to. Lah aku dikerokot kene iki to, Cek. Iki lho ngene iki lho dadi atraksi lho kok dikerowok kok ngisor iki. Lah rumangsane kancane Babang Jungkir ping pirang-pirang kok ngangkroki kancane ngono tok apa ya enek. Ya datangno tak tangkap. Ndang. Tangkap apa? Lho kowe iki ya gulung-gulung genti kok. Bang. Rumangsaku kok. Piye? Rek iki arep ngetokne kadigdayanmu ngono to? Angkate Sergo. Oh jenenge Angkat anak boy ingsun. gudel ngono kowe kok ra godak. Sik, Ngono Tom. sik. Ya tate. Dadak. Wes dah. Kuat. Ah. Ya pas cengkel. Hop, hip, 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 hop. Kuwi do ngopo? Kuwi do ngopo jane iki, Modus. Iki do ngopo jane ora ngono wae, Iki do ngopo? Rumangsane iki lho. Kok malah do Iki turun-turun. Aduh, Ngopo? Nyapa meneh? kudel awake atose ra mekah kan ya. Lah wong cor-coran kok. Nek usume wong wedok di ngene iki lak ya penak. Heeh. Iki kok kekamben lakang kula ora kasihan. Oh iya piye? Kowe iki sing himu telat. Ya kudune mau iki, basa lagi. Mak sentuh. Sentuh mbahmu kuwi. Alah. Ayo tak denteke akar tak wayangan. Nadian wato satu lanang namanya baju bening. Sik mikir nyetrum kok. Aduh. Ya. Aku bang kowe. Wong kowe gong. Ya. Sik to, sabar to. Del iki nggokno sik to, Del. Lha iki dah. Iki lho kon nggokne malah omongan ro kancane. Lah. Piye? Lah iki mau awake dhewe lak wis ngreok to, Gong. Alhamdulillah. Matur Masya Allah. nuwun, ayo Mbak Riri. Matur nuwun, Pak. Ayo, ora duman kowe. Sik. Pak Sugino ki urek kok. Hop. Pak Sugino yo urek kok. Matur nuwun Pak Gino. Kok sik gah Apa? Kok urek lho. Urek-urek piye? Lho jenenge kene sing Babang Jungkir ngono Gur. Hau entuk 100 yo. Jenenge rezeki yo ora untuk meri. Aku mau iki lak ya entuk info neh to. Iki Pak Nggih. Gimin ki ya rawuh. Oh, ngoten. Ayo kon marani awake dhewe Pak Sapa? Gimin, Pak Gimin. Pak Gimin. Pak Gimin. Endi mau piyayune Pak sing Gimin endi pundi mau? Pak Gimin? Endi mau? Min, Lho, lah, kok nang ndeleng Gimin. Pak Gimin. Pak Gimin Ayo kan rene pundi? dhisik iki Mbok juragane mriki. Son. Weh, Masya Allah, geng. Juragan Son Arfanda. Oh iya. Ah. Endi mau bocahe? Pundi wau Pak Min? Kose yang juragan out mbok menawi lagi Lagi Nyeting. ngijolke. nak ora nunggoni genset. Oh iya. Ganti banyu. Lah Matur bos kok iso sembah ganteni nuwun. banyu genset iku yo enek. Oh lah wong bos elok kok padake. Bose masamu nak Pak Gimine piyayine iku ora beda-bedake peh bos kok ya rumangsamu.
Sing ndi? Pak Giman sing ndi jedite, Pak? Ya, Ya. nek Ucek dibacane tembange, monggo. Dek zaman berjuang Jurkel Lanjur kelingan Jarene wis yen manuk awas pasili caping gunung Caping gunung duduk payung. Oh alah mesake lho. mesakne piye Budel terus megap-megap. Ora kuat Napas ngadeg buatan dhisik. kayak napas buatan Napas buatan nah dhisik. Moh, lah gini tak napas buat kok. Mau aku wis kapok. Lah ngopo? Lah ora roh. Ngopo? Ya bab naga. Kok gek ababmu balik. Ketoke. Sokor bisa Yawa Yuk siap seragian ya Mas. Gunung Desa. yo yo hey yo hey yo oh Ayo ya. Tongkek kele terus. Arjuna Indonesia. Arfan ya Hey Ampit Multimedia. Zaman berjuang. Curug Baripun lagu Caping Gunung Pak Sugino ngapunten mboten ngantos dubuki rampung. Lah ngopo? Ngapunten ya Mas Uncek. Piye? Piye? Iki mungkin double wayangan kalih Dik Anggit wonten Tasikmadu. Wis Laris. Dadi ya dum-dum wektune. Nggih. Iya. jan iki ya abot arep ninggal Arjuna Lah ngapa? ya ningo gandeng
sok Februari kira neng tanggapan dioyak. Dadi dioyak wis ora Dioyak apa. asurane. Aman pokoknya. Sokor bisa Penyaran gunung desa. Kene ora Sampun katur dawuh saking ingkang mbogati Bapak Sugino. Mugi satawis sahabat suka parisuka wonten ing kalenggahan dalu caping gunung jangkep jenglengipun.